sifate umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ruhama ubainahum, saling menyayangi, saling sayang. Ngertos sayang ya, Bu? Tiang anggar disayang seneng boten? Ben seneng kabeh, monggo sayang menyayangi. Gen apa boten? Sahabat Abdullah bin Abbas mentafsiri ruhama ubainahum niku maksude wong sing soleh ndongakna maring wong sing toleh. Ngerti toleh? Toleh ke sewali ke soleh. Soleh saya mboten. Toleh mboten saya. Nggih, wong namine urip ya wonten sing saya, wonten sing mboten saya. Mudah-mudahan kita soleh sedanten. Nah, dalam riwayat iki mengatakan tiang sing soleh supaya ndongakna wong sing toleh, sing ora apik, supaya angsal hidayah.